Yat langening kalang buana gelar pandan muncar tinon lir kekunang. Ai ai begegeg ugeg ugeg sak dulita bel a a Gus kepareng rawuh wonten ing madyane pesanggrahan nggih pecrabaan Karang Kadempel Gus. Tartemtu wonten bab wigatos ingkang badhe panjenengan dawuhaken dumateng ingkang pun abdi. Sinaosa ingkang pun abdi menika sampun keladuk ing yuswa parandene napa to ingkang waget kawula biyantu ngarsanipun jenengan ndika. Inggih sementen ugi ingkang pun abdi. Anggenipun kawula kala wau gegojegan wonten madyaning Raramba kaliyan kakang kula Gareng lan uga adhi kula Bagong. Nggih, matur sembah nuwun Ibu rawuhipun. Ana apa Kakang Semar? Menika nggih tepuk tangan dumateng tamu Karang Kadempel hari ini. Gus. Mbok menawi wonten bab wigatos ingkang badhe dipun ngendikaaken sumangga ingkang pun abdi badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dawuh sabda waduka Gus. Kakang Semar, kula sumengko rasane atining Janaka dene dina iki anak-anakku padha bandha yuda ora rukun ora akur mung sabab rebut yuda lan rebut kanugrahan tumraping Senopati Agung ana ing negara Ngamarta. Wong-wong enom niku kladuk wani kurang geduga nek tak raosake niku mboten kok kula ngrasani dumateng bendara kula ing Traju Tresna utawi bendara kula wonten ing Pringgondani babar pisan mboten. Kula badhe tanglet. Senopati niku dapukane napa, Gus? Ya Senopati iki minangka dadi Manggala Yuda. Cobi dipun cethakaken Manggala Yuda niku kersanipun pripun? Manggala Yuda kuwi minangka dadi pepucuke ngajurit utawa iso disebatake yen kuwi dadi panglimane ngaperang. Berarti lak urusane ming kalih peperangan. Ya ora Kakang. Kejaba peperangan ananging uga memayu hayuning bawana lan uga memayu hayuning jagat. Anggih kula pitados, kula pitados. Ning lak menawi dipun garis bawahi wong rebut wahyu Senopati niki lak padha wae rebutan mati to, Gus. Lire kepiye Kakang Semar iso matur kang kaya mengkono? Nggih. Sakniki wong maju perang niku sing diajab napa? Iya. Napa cobi? Wong sing maju perang niku sing diajab mung kamulyan kemenangan tumraping kubu ingkang nembe dipun suwitani utawi dipun dherekaken. Berarti antawise ming rebut mati nek wong madeg dadi senopati, mboten ming senopati kemawon. Pupucuke ngajurit uga dumugi pangombyonge ngajurit menika ming do rebutan mati. Wong urip niku sing dinteni napa to, Gus? Kula tak tanglet. Sugiya duwe derajat pangkat bandane sak untuk undung paribasane utawi pintera iso njala langit nyundul ing awiyat utawa gampile kula matur nggih niki nuwun sewu bagus lan ayu kaya ngapa ning ujung-ujunging piyayi menika namung pados margi dalaning pecah. Lah menawi kula angsal hambebela dumateng ingkang Ndara Traju Tresna teng pundi to darmaning pambayun utawi Kakang Mbarep Kula sebataken kemawon Ndara Trajutrisna menika wong tuwa Gatotkaca ndara kula ing Pringgondani menika adi. Menawi hakikatipun dipun pirsani saking mandrawaning manah, tegese saking langiting ati. Ndara Trajutrisna menika kepengin maluyakaken lan ugi kepengin ngluhuraken asmanipun Gatotkaca bendara kula. Lan ugi sagah dados tabuk tawuring yuda aperang, istilahe waged disebataken truk jatahmu. Inggih, menawi kula angsal matur, Ndara Setija menika mboten nglelakaken patining Ndara Gatotkaca sakmangkih wonten ing madyaning palagan menawi sampun kagepuk perang Bratayuda Jaya Binangun. Pramila sukalilaning manah kanthi ikhlas lila legawa ngulungaken jiwa ragane sak kawula negara Trajutrisna kinen ambadali lan dados suliye Pringgondani sak Raden Gatotkaca. Gus, dadose tenggen lelampahan wahyu Senopati menika mboten kok rebutan kanugrahan, rebutan kamulyan babar pisan mboten. Ananging rebutan pati. Umpama kula dadi kakang, umpama kula niku dados Ndara Setija, di aku wae sing tak maju perang, kowe ora sah. Umpama aku gugur madyaning palagan kuwi, kowe sesuk jumeneng nata Pringgondani lan Trajutrisna rengkuwen dadi negara siji. Nek menggah bapakane Semar niku apik labuh lelabuhane ndara kula ing Trajutrisna. Iya. Yen mengkono apik banget, becik banget apa sing dadi karep lan kersaning anakku ing Trajutrisna ya Kakang. Inggih. Nenggih niku perkara sae, perkara ingkang menggah endahing kawontenan nek mboten dibarengi kalih kaleresan saking saklebeting manah niku dadose mboten prayogi. Nuwun sewu. Jawata sampun matedhakaken kanugrahan kula niku nembe mandhap mawon. Oh, berarti bar landing, Pak. Ah, iya. Wah. Jenengan nitih napa? Lion Air. Walah kaya wis tau numpak pesawat wae. Kula niku nembe mawon ngluruk adhi kula ing kayangan inggih Sang Manikmaya. Nembe mawon saderenge panjenengan kepareng marak rawuh wonten ing menika majelis, nggih majelis Semar Badranaya. Niku sampun paring dawuh pangendikan dumateng ingkang pun abdi kanthi badan sukma kula sowan wonten ing kayangan. Sinaosa Manikmaya menika adhi kula ning nglenggahi ing tata krama kula menika namung batur, kula nika namung abdi. Dene Manikmaya menika minangka ratuning para dewa ngaten. Iya Kakang. Kanjeng Hyang utawa Sang Hyang Pukulun Bathara Guru kepareng dawuh kaya kepiye Kakang Nayantaka? Kula niku ngundat-undat Manikmaya. Lah kok Nagaraja melu-melu perkarane marang putune. Nganti ndara kula Gatotkaca inggih putra paduka. Topeng waja satemah dadi ajur mumur. Ndara Gatotkaca dipun inggahaken ngawiyat dumateng Raden Werkudara. Oo mengkono Kakang Semar larah-larai sejarah lelakon mau. Inggih. Keranten kala wau nembe Petruk kalih Gareng kalih Bagong niku mastuti dawuhe warga ing Banyumeneng inggih Karang Kumpul mriki bilih kedah nyugata rawuhipun salah setunggaling piyayi kondang saking Ngayogyakarta. Wis Pak, kowe rasah domongke wis mlebu ning lakon aja kebablasan. Oh, ora apa-apa Petruk. Wayangan jaman saiki teko digawe sing los ngono wae, ora usah pakem-pakem. Oh iya, nggih nggih nggih. Lah lajeng kados pundi? Mangkeh Bathara Guru badhe maringi paukuman lan pidana. Ah niki lho. Dados mboten panguwasa kinarya gada ning sing salah ya tetep seleh, sing bener bakale tetep arep den. Ayo iki. Iki aja kalah karo Pak Petruk iki. Ah piye? Bener bakale bakal apa? Ora bakal gebringer ngono wae. Ayo. Angel golek kata-kata. Oh. Mangke badhe dipun gantos kanthi topeng ingkang langkung endah, langkung sae lan langkung edi. Mengkono Kakang Semar. Inggih. Sak banjure kewajibaning Janaka ana ing negara Ngamarta sak mangko. Panjenengan ngawat-awati. Jenengane ana senopati, ana prajurit. Niku wonten ing Jaban Rangkah. Lah sak lebeting negari niku jenengan kedah njagi nggih menika nayaka, patih lan uga calon bibit wiji. Inggih menika calon ratu ingkang sampun dipun janjekake putra paduka, Gus. Semareka den prayitna samuri reseka balik. Om titiyani gandayani trisunya purnama sasi. Gilar-gilar ning tengah latar milang lintang bima sekti. Wiji sejati sapa sing mbok karepake? Lah wonten ing lelampahan wahyu katentreman duk inguni. Ingkang Raka Prabu Puntadewa menika sampun paring dawuh bilih ger besok yen to pun wus lumintir keprabon jeneng sira niki gawe Prabu Puntadewa dumateng ingkang putra panjenengan nggih ingkang putra keponakanipun Sang Nata Ngamarta dumateng ngarsanipun Raden Angkawijaya. Kula niku eling lho Gus, eling bendara kula ing Plongkowati nggih Raden Angkawijaya badhe dipun sengkakaken ngaluhur minangka dados badal lan uga sulih lan uga penggantos. Lah nglintir keprabonipun ingkang wa inggih menika Prabu Puntadewa. Yen ta wis ana tetengeran sabda pandhita ratu tan kena wola-wali, sak banjure pacoban uga bakal tumeka lho ndara ngatos-atos. Monggo dipun jagi, dipun sengkuyung sareng-sareng wiji ratu menika, Gus. Iya Kakang, ayo. Nyata laruta sang gudha kurukula Yen namutusa Sang Sri, yen namutusa Sang Sri, Denawa ngendi yen pancen wani adu arep aja watun nubruk marang Angka Wijaya. Yen pancen arep bandayuda ungalna dadamu. Kosik dhisik to kowe teka ngrangkus marang jeneng ingsun. Apa kang dadi karep lan kersamu dhewe? Apa awakmu lali marang panjenengan ingsun? Aku tetuka ya aku Gatotkaca. Kadang werdaku ana ing pringgondani ora wujud denawa kaya mengkono. Nger Siadi, yen pancen sliramu ora percaya marang panjenengan ingsun, kira-kira apa aku iso ngaturake tetengeraning tumraping Gatotkaca? Yen pancen sliramu kadang werdaku, ayo mara gage imbangono. Apa ki? Ndara Angka Wijaya ngendika apa imbangono arep ngendika imbangono katresnanku apa? Wong gara-gara wis rampung kok. Imbangono lan timbangono kasudibyaning Angka Wijaya. Nger Siadi, iki kadang werdamu ana ing pringgondani. Nger, sliramu aja kaya mengkono kuwi mau. Iki kadang werdamu, iki kadang werdamu. Topeng waja wis pecah. Aduh Kakang Mas. Aduh Kakang Mas. Sepinten kelepatanipun ingkang pun rayi tadah wadana Kakang Mas. Kula mboten nyumurupi menawi ingkang wonten ing pengajengenipun ingkang pun rayi menika paduka Kakang Mas ing Pringgondani. Lah kok waget panjenengan nandhang raga kados mekaten lan uga nandhang perkawis ingkang boten sekeca mekaten Kakang Mas. Di lelakone dawa banget. Ning sing wigati jeneng ingsun wis disowanke ana ing kayangan Suralaya ing pengajap minta pangadilaning para Jawata. Dina iki kanthi badan denawa kaya mengkene aku bakal ngamuk punggung. Ampun Kakang Mas, panjenengan kedah semene sawetawis ingkang ngrayi ingkang sagah minangka dados tabuk tawiring yuda Kakang Mas. Sliramu ki calon Nalindra ana ing negara Ngastina. Yen to sesuk kapupuhing perang Bratayuda Jaya binangun Pandhawa bisa unggul. Sliramu aja ngasi kok babak. Nadyan to kulitmu kabeset aja ngasi. Nalindra ora oleh cacat lahir batin. Jeneng ingsun ingkang minangka dadi kadang werdamu saguh nrabas barising sata Kurawa ananging kanggo sesanggemaning gesang mumpung wadya bala Traju Tresna wis gawe gendak sikara marang pun Kakang, aku wae sing ngadepi. Aduh Kakang Mas, sungkem kula nderekaken jengkar paduka. Mugi-mugi Jawata ngayomi dumateng lampah paduka Senopati Ngastina. Yeah. Dalah dalah. Saiki kowe kudu ngakoni yen to Setija Boma Narakasura kuwi luwih unggul. Ngalao kowe Disiadi. Jeneng ingsun bakal ngati ngalake dharma betiku marang Sudarma Sudarmaku. Kowe cukup ana ing sak pengkeranku, aja ngasi ana getih ingkang muncrat, aja ngasi ana nyawa ingkang uncat ana ing wengi iki. Mula tak jaluk Siadi kanthi lila legawaning ati. Ulungna wujuding kanugrahan Wahyu Senopati kuwi. Kakang Mas, wis bola-bali aku matur marang jeneng sliramu yen to aku iki ora tau duwe pengarep-arep wujuding Wahyu Senopati, ananging dina iki kowe wis gawe cacat marang adimu lanang sing ora bakal ilang selawase urip. Rupaning Nalendra ana ing Pringgondani diorek-orek marang kakangne dhewe. Mula saikine tampanana. Wah! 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 Wah. Wah. Mulat Masmara Arjuna esmunya kang kamenungsan kasrepan tingkahing mungsuh unggir siramen mawi tirtaning kesabaran. Dina iki aja ngasi padha dene kadang tunggal trah tanah Jawa, calon-calon bibit unggul tanah Jawa kok ngasi padha bondo yuda. Kula namung nanjakaken dumateng napa ingkang sampun dipun wiwiti dumateng Kakang Mas Setijo. Iya bener. Apa sing tak aturake kuwi ora luput kabeh. Pancen Setijo kuwi ngambah dalaning kesusu dimen melu. Setijo pancen angkah-angkahane kaya mengkono kae. Dina iki uga becik ketitik ala ketara. Apa wae sing kedaden ana ing palagan saka sadurunging Siniwaka negara Ngamarta kabeh bakal diadili marang para sepuh. Inggih, menawi mekaten langkung prayogi, Paman. Kula namung ndederek ananging ora semang nganggo kakean caturan sing gunem kang tanpa guna. Melu karo panjenenganipun. Inggih, monggo kula dherekaken, Paman. Amen. Raina semubang wangaruna kadinetrane nganggo rabuh kadinetrane nganggo rabuh. Umas tunama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Resi Narada. Ah punapi Di, punapi. Wonten dawuh pangandika Adik Pramesti Bathara Guru. Apa wae sing wis kelakon ana ing Marcapada jenenge ingsun ingkang matrapi pidana. Menggah setija utawa Gatotkaca sakloro. Loro-lorone ngatunggal sing padha durung bisa rukun. Nggih. Perkawis menapa mengke mawon, perkawis kawula werga menika pancen awrat menawi dipun sangga kanthi enteng, Gus. Pramila kula aturi supados panjenengan kersa midhangetaken napa ingkang badhe dipun aturaken Sang Nagaraja menika nggih Bathara Nagaraja menika. Kulup Nagaraja apa kang dadi kersa kita dene sira agawe risaking ana ing jagat tegese Gatotkaca iso dadi kilangan topeng waja ajur mumur tanpa dadi ulun bot-bote wong tuwa bot-bote Sudarma pukulun anggenipun nampi penangisipun ingkang putra piyambak nalika semanten Sang Nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna sowan prapta wonten ing ngarsaning abdi nalika semanten cetha pertela kanthi ndawahaken waspa bilih setija badhe nglalu menawi mboten kasembadan angukup wujuding kanugrahan wahyu cakraning wahyu senopati menika pukulun. Pramila kula nyuwun kanthi andhap asoring manah mugia pukulun matedhakaken wahyu senopati menika dumateng angganing wayah kula inggih wayahipun paduka pribadi. Kusik dhisik to. Lah kok aku kon kudu manut karo dawuhe panjenengan dika. Ulun iki minangka song-songing nalendraning kayangan. Jeneng kita kuwi ora wenang murba wasesa, ulun ingkang murba wasesa ing gumlaring jagat. Lah kok kita teko ngatur-ngatur marang wong atuwamu ya aku. Wisnu utawa Bathara Wisnu ingkang manitis anggane Prabu Sri Bathara Kresna semono uga. Mula dina iki wis dadi kaputusaning rembag ana ing kayangan Suralaya kene. Nggih. Lajeng kados pundi Adik Pramesti Bathara Guru? Kakang Resi Narada kula aturi panjenengan anggantos topeng waja kanthi topeng prunggu sari supados Gatotkaca waget dipun sungging kemalih. Pramila kula suwun dumateng panjenengan supados andhawi ngawe dumateng Bathara. Bathara sinten ya? Suwe ra patek krungu e. Nggih pokoke bagian ngelas karbit lan sapanunggal. Ampun sembrono Kakang. Bathara Rama Yadi supados matedhakaken wujuding topeng prunggu sari lan marang jeneng kita Nagaraja inggih kasinggihan wonten dawuh pukulun. Jeneng kita bakal nampa pidana. Ulun bakal natrapi pidana marang jeneng kita. Dina iki uga sira kudu njaga ana ing bumi nganti tekan tumekaning besok aku bakal paring dawuh yen to wis purna. Reksanen bumi iki, reksanen bawana kaya dene kowe ngreksa marang kaluputane, kaluputane putumu. Inggih. Menawi kepareng medhar sabda pukulun napa ingkang panjenengan dawuhaken? Kok kula kedah ken njaga bumi kados dene njaga kelepatanipun putu kula inggih Setija Boma Narakasura. Ya, pancen bumi kuwi panggonane wis benter. Mula tak jaluk supayane awakmu kususe ana ing laladan Karangkumpul Banyu Meneng Mranggen Demak jaganen. Inggih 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 kuwi pidana ulun marang panjenengan jenengan. Inggih inggih pukulun. Kepareng nyun pamit madal pasilan dipun. Ya sing ati-ati. Kanjeng Rama nembe kemawon kula nembe ajeng ngrasaken bandayuda dumateng ingkang pun rai. Inggih Gatotkaca lakok panjenengan teka nyandhet lampahipun ingkang pun putra. Kowe kudu percaya marang sing jenengane Pesthi Setija. Dina iki bapakmu aku lan eyangmu ing Nagaraja wis nglabuhi marang jeneng kita anakku cah bagus sing Traju Tresna ananging kae mesti Ndara Kresna kae gak arep golek info kata-kata. Ben ketok gayeng, ben ketok angker, ngono ya, Truk? Heeh. Liar ngandani anake kuwi, Gong. Heeh. Ayo njaluk opo karo kanca-kanca yoga kae opo kira-kira kata-kata sing anu. Heeh, sing paling apik, heeh. Gawe closing statement ngono ya, Truk? Heeh, ayo, heeh. Ya paling ora ki wong jenenge wong tuwa, ki wis nglabuhi karo anak-anak polah boko kepradah ning pancen wis ora tekdire. Kae lho gong sing cuk metu-metu ning nggon kuwetes ki apa gedhening anu ora iso mbedah kutaning Pesthi kae piye kae wah. Ndara-ndara yoga ki kae umpan to ndara-ndara yoga. Heeh, kae heeh kae malah regang saran kae kapok kowe nek ora lek ta. Heh? Piye piye? Beli duku. Krenteke ngati. Ora iso mbedah kutaning Pesthi ngono kae, heeh. Heeh ya, Truk. Wah, jan mesakake Ndara Setija ki jane tulus ya, Truk. Heeh. Ning pancen wis tinegdir yen to Ndara Gatotkaca sing kayane arep oleh ora seneng ngrungokke glanyongane para punakawan kae Setija. Inggih. Sesuk meneh janjine ramamu. Yen to Jawata bakal matedhakaken kanugrahan jeneng ingsun iki minangka dadi titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Tak golekke dalan meneh. Ngono Setija, nyuwun pamit. Adalah. Nadyan to. Dasamuka wis ora ana. Ananging iki lho. Sukmane Dasamuka. Aku gagal nyulik Dewi Sinta nalika semono. Nggih. Bakal tak tumpes kabeh keturunane Sri Widawati. Adalah, iki to bantenge negara Ngamarta. Wah, sapa iki? Ana swara tanpa rupa. Wah. Pancen kowe ora prayitna iki. Sukmane Dasamuka bakal ngamuk punggung ana ing negara Ngamarta. Mati dening aku. Wah. Oh. Nalendra ing Ngalengka diraja. Wah, wis nyumurupi marang panjenengan ingsun. Kocap kacarita nika semanten. Raden Werkudara angesti sedayaning pusaka lan ugi guna kasantikan. Eling-eling nalika semanten wonten lelampahan kalebet utawi kepanjingan sukmanipun Kumbakarna pramila waget nyumurupi wewujudan lan wewayanganipun nata Ngalengka Prabu Dasamuka. Sigra den sipat barat kontar kaprapal satemah dados lan ayom ayem tentrem wonten ing laladan negara Ngamarta. Wah! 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 Suwanke ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa muga-muga ana ing laladan kene paringi slamet wilujeng kabeh. Hai begegeg ugeg-ugeg pun enten sasmita bilih Sampun badhe manjing wonten ing adzan subuh. Ngaten nggih, Gus. Wah, iya. Pun ndonga sesarengan diprihatini sesarengan muga-muga sedaya kawula wonten ing negari Ngamarta paringi slamet sedaya lan uga napa ingkang dipun seja saged katekan penjangkane. Ngaten nggih, Gus. Wah, Kakang Semar iya. Sak banjure keranten takdir menika sampun katitik wonten ing astanipun Sang Raden Gatotkaca inggah inggih pun putra. Sakniki sumangga sesarengan donga-donga dinonga mugi-mugi negari Ngamarta paringi ayom ayem tentrem mekaten nggih atur kula ngarsanipun sedaya warga masyarakat Karangkumpul. Kula sak rencang nyuwun pamit lan ugi ngaturaken agunging panuwun. Kathah lepatipun nyuwun agunging pangapunten nggih, Ndara. Wah, Semar iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.